Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama panggung. Kan iya, langsung ke ini aja ke Puade. Ke Puade foto. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Puade. Bukan. Puade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kenal nyanyi. Nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. Jagat kebak sesambat awet budidayane manungsa kang nerak garising syariat ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat nadyanto nglangkai kudrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat bebasan derajat pangkat wis oncat nyawa wis arep pecat esuk sambat sore sekarat ewadene males mertobat ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadong paringe kang kawasa ya mung bawane watak srei ora ngudi ajining diri mung uja karepe ngati lumuh ngaji sungkan naliti kakyan melek gendong lali lumuh amal mentingke royal nyukupi butuhe karep kerep korup mung golek urut kelakuane kaya wong wasis tanduk aris ulat manis pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis nanging eling-dieling lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan sapa temen kajen keringan sapa selingkuh bakale kewirangan urip ana donya mung kari milih dalane dadi wong nekat apa wong nrimo nguja ilat apa njaga aruming asma murtad apa ngrasuk agama dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama
Semar bangun kayangan dadi lakon wiwitan sak rampunge lebaran. Aja mung bangun lair nganti batin lan jiwane ora kepikir. Gara-gara pedhut peteng ngalimputi Praja Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, wong cilik dibegal nyawane, ditindes nasibe. Ayo mlayu. Hei, po. Hei, hei. Ayo. Oh. Aduh. Aduh. Aku arep kok kapake. Mingkemo cangkemmu. Kowe kuwi mung wong mlarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi butuhmu. Watone kowe gelem brontak marang negaramu. Yo. Brontako aning negaramu, negara Ngamarta. Padha ngenekno unjuk rasa. Kang cekak cukupe Punta Dewa dikon leren anggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe wani brontak ana negaramu, bakal tak mulyake uripmu. Ora sudi. Aku ya ora sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pranatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakean bebangal, lakon mati dening aku. Mati dening aku.
Ada. Lah toblas. Aku patih Sengkuni ya Arya Suman, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh ana negara Ngamarta gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya Sengkuni ora kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihing Pandhawa. Pandhawa dicara kasar ora kena. Tegese kudu nganggo cara alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya lawan para Pandhawa. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal uswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar
wis datan samar marang mobah mosi ing kahanan. Amung mesem ningali glaring kawontenan. Tekating batin Sang Semar arsa ambangun kayangan. Kinarya dandan-dandan mental kang sarta moraling para bebrayan agung. Niati Sang Semar genya badhe hambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamerpeki sang pamong tanah Jawa. Sumareka den prayitna Sumareka den prayitna semurire eka ambale titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sakti mbegegek ugek sadulita hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku karang kadempel kene. Nuwun inggih Kyai,
pun Indra ingkang abiyantara sowan dhateng jengandika Kyai Semar Badranaya, kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene? Mokal yen kowe rene kabeh do ora ana perlu Indra lan Brahma. Kyai, kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru ing Kahyangan Suralaya. Dadi kowe sing mrentah ana ing kene Bathara Guru, lakar kados mekaten. Lah banjur mekaten. Sakmangke Kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si blegedaba. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja, akarya bingung bilunglungan para Hapsara miwah Hapsari. Kyai, sareng dipun teliti kanthi permati, Kahyangan Suralaya saged geger. Tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki, Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra menapa dene Brahma diutus kalian Rama Pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar punika. Paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau. Punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur, Kyai? Kagyat risang kapirang urinangkul ginempit-gempit dosa ngrep naning bawana ing Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya pancen tak dodo. Kuwi kabeh mau kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kahyangan Indra lan Brahma. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan kala wau? Punapa paduka Kyai meri kalian panguwasa tunggal kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru? Menawi paduka Kyai Semar meri kang sarta milik Rama Pukulun Bathara Guru purun masrahaken kahyangan Suralaya sakputuhipun dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Nanging Kyai, menawi paduka Kyai badhe mbangun kahyangan piyambak wonten Madyapada, maknanipun paduka Kyai Semar badhe ngembari panguwasanipun para dewa, Kyai. Aja cethek sing dadi pamikirmu, Indra.
Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora pengin nglungguhi kahyangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lah lajeng Kiai Semar badhe mbangun kahyangan menika dasaripun menapa wewatonipun menapa? Indra lan Brahma kula wonten dawuh. Sing arep tak bangun kuwi dudu kahyangan tata lair utawa kahyangan sing magrong-magrong, ning kabeh mau mung pralampi tok utawa simbol. Sing tak karepke mbangun kahyangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa. Nata rasa lan dandani morale para bebrayan agung. Merga apa? Merga Semaraning jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonge wong tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong kawulane benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kok nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, aku wis ora mentala Brama. Apa maneh kemajuane jaman? Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha umating pangeran. Kok gampang mendumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira hangrasa wani? Indra, Brahma. Dadi niatku sing bakal bangun kahyangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tamba Indra, Brahma. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kiai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluk ing pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat mbangun kahyangan iki bantunen ya Indra lan Brahma. Menapa ingkang kedah kula bantu Kiai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kiai Semar? Mangkene iki sajake aning Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremke negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah
ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu ngelingke marang manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetepa nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun kayangan. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai. Kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit wa Kyai. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti kari Indra Brahma. Bagong mrene yo. Dewa-dewa sugata marang soring prang ngudani arom ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani Petruk wonten dawuh Bapak. Bagong, dalem papa. Edeh papa. Kowe bocah loro tak timbali mergo ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Papa? Napa ken latihan garap lagu anyar? Siji aku loro sing demungi seneng nek mecahne notasi lagu anyar. Ora. Lah lajeng napa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budhal ana negara Ngamarta ya. Sowana pepundhenmu para Pandhawa. Matura kelawan bendaramu yen Semar arep nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada ya kanggo napa lho, Pak? Tak gawe syarat nggonku bakal bangun kahyangan, Petruk. Nggih nguntal renek reka-reka bangun kahyangan. Bagong aja crigis. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek aku wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki.
Apa karepe bapakmu iki kok bakal duwe gegayuhan bakal mbangun kayangan? Mengko nek kowe wis kelakon boyong Kalimasada, kowe engko mesti ngerti karepe bapakmu. Bidal sakniki, Bapak. Iya, Petruk. Kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Garenge engko metu limbukan. Cah loro tok, Truk, cah loro tok. Cah loro tok. Awake dhewe tim. Semar kon gawe kaos kuwi. Gawe kaos apa, Gong? Berhubung tokoh utamane Petruk karo Bagong kon gawe kaos tulisane Pet Gong. Petruk Bagong. Iya. Saiki kan usume ngono kuwi. Iya. Lambemu ra. Wis aja kesuwen. Enggal budala lumarap ana praja Ngamarta sowan para satriya-satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit Bapak. Lebda ing karya Petruk lan Bagong. Taman Bronto gegarane angritu jroning ati prasasat nandangku yo rumatap jroning rasa timbang burung
gandrung brengong wijaya nang gesang dahono Abimanyu Raksa guru rupa ora sedeng nalendra jaksa alalaku kalmang walya ingkang ambira marang Gisesiung hametu Prabowo latala bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra adikku Yayi Dahanasari tak sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ya ora turu ragamu saya kuru janjane sing kok penggalih iki apa Mara Gage matura kelawan kakangmu aku Prabu Gorodahana Kakang Gorodahana piye Dahanasari ing palungguhan iki adimu lagi nandhang kunjana apa Kakang Kunjana apa iya Kakang Kunjana kuwi tegese edan papa iki tegese lara lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener Kakang pancen bener lah dalah lah banjur bocah lanang endi sing kuwawa njiret rasamu nduk wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan aku impenan wong lanang sing baguse ora jamak dedeke ngringin sungsang pengawak guwaya teja ya mung wong lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning pikirku Kakang nanging kok emane kabeh mau ana sadroning pangimpen emane kabeh mau mung ngimpi upama ketemu langsung lho yo wis tak ambungi kosik to kosik kowe iki dadi bocah wedok mbok aja ngetek kae wong durung ketemu karo sing kok karepke kok wis nyosor ae dadi wong wedok iki mbok sing ngajeni karo awake dhewe banjur wong lanang sing kok karepke kuwi mau saka ngendi lan jenenge sapa Slendra sing dadi rasaku Mbah Tarkun Kakang yen manut pangimpenku priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati jenenge Raden Abimanyu Kakang piye Abimanyu edan Abimanyu
Tata Pandhawa tata Gati Wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan marahayang Pancabayu wisikan pagulingan 5 bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane. Ana apa, Kakang? Oh, Daanasari, Daanasari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu mono trah negara Mandura krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi nalendra ing Praja Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghagni kene iki biyen kalebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin kelawan Prabu Baladewa. Satemah negara Paranghagni kene Sembada pisah saka negara Mandura lan mardika madeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kalebu trah wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kang wis mardika dhewe iki mengko bakal dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu Daanasari. Duh sopyaning sun Gusti margiya lara asmara. Orang-orang ngubung mangaharan Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa, merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi dalan rukune ing antarane Praja Mandura lan Paranghagni, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah negara Mandura lan negara Mandura kuwi dhewe. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire, luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen Siadi Daanasari bakal sambung tresna kelawan Abimanyu. Ya Kakang, iya. Yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Daanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapalang ana mlumpat karante medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu, Kakang. Daanasari
Taonosari. Wah. Hok belung rene. Wah. Rumah Mayun Sang Yaksendragara rupa mangesos kadyangin pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi Iwang Titi Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku abdiku sing tak tresnani Togo kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gorodahana nimbali keng abdipun Togog Teja Mantri lan kowe mbelung siap juragan marmane kowe sak kloron adoh ndak awe cerak saya tak raketake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang Togog lan Belung. Prakawis menapa lho sinuwun? Kok sajak wigati kang abdipun Togog Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gorodahana. Mangkene Gok ing palungguhan iki aku tinangisan karo adhiku wedok ya kuwi Dahanasari. Merga dina sak mengko adhiku Dahanasari lagi ke taman Kunjana Papa. Kunjana Papa. Iya Gok, Kunjana Kedan Papa ki lara, tegese lara kedanan. Oh, sedang jatuh cinta. Ya. Bener lho, bener. Lah priya pundi sinuwun ingkang dados gantilaning manah Ndarawayu Dahanasari? Bocah sing dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Satriya saka Plangkawati kang aran Raden Abimanyu. Nanging adhiku Dahanasari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau, Gok. Dahanasari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa pangimpen. Nuwun sewu sinuwun. Pranyata pangimpen keng Rayindara Dahanasari niku mboten salah. Satriya Plangkawati ingkang dedekipun ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja menika jagat boten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Mangkono Gok inggih. Nanging nyuwun sewu menapa dipun keparengaken kula matur piye Gok? Cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang
tegese tangeh kelakone. Sababe apa, Gok? Jodho tali mangsa menika sampun dipun tata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine. Asring sanget nampi kanugrahan saking para Jawata. Lan malihipun Raden Abimanyu niku sipating satriya ingkang bagus pasuryanipun. Ora beda wadoh kaya bapake. Lah sakniki kosok baline. Kang Rayi Dahanasari menika sipating raseksi buta wedok. Niki mengke Ndara Dahanasari yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya gendhewa. Tetep bakal ngrabekke Kang Rayi Ndara Abimanyu kalian Ndara Dahanasari tegese nerak kodrating dewa saged kena siku denda lho Sang Prabu. Aku nggumun ki Kang Togok. Nggumun piye? Adat saben yen wong lagi kasmaran sing ngoyak-oyaki sing lanang. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira wis gatel njaluk dikukur tenan ya, Kang? Kira-kira apa ya ngono ya, Lho. Cara wong tuwa mbiyen ki nek ngarani wis brahi. Ayo kabeh ki ning ana titikane, ana tanda-tandane. Yen wong wedok kae wis ngancik dewasa kok wis brahi, kuwi tanda-tandane utawa titikane. Kuwi nek turu ki irunge rada mruntus semu kringeten ngono kae. Kuwi tandane wong wedok nek wis dewasa, wong wedok nek wis brahi karo cah lanang. Kuwi nek wedok, heeh. Lah yen lanang, nek lanang ki malah gampang. Bocah lanang kok kirane wis dewasa, bocah lanang kok wis brahi karo wong wedok, kuwi titikane aduse rada suwe, Kang. Rada suwe. Terus bar adus ngono jajal tilik ana. Sabune sing tengah bolong ora. Wak sampluk bosok. Ngono yang dadak ngentekne sabun. Nah timbang jajan ngentekne dhuwit. Wis cukup. Wong loro aja padha kakehan gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe aku ya ora sarujuk yen adiku bakal kajatu krama kelawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu menutrah saka negara Mandura, kamangka negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane si Dahanasari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Dirapna wadyabala saka negara Paranghagni. Saperlu ngupadi tulungane adiku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Kereken gendera Barbang bareng-bareng anggonmu tumandang nok-nok nuringgih amit madal pasilan sinuwun budal tira iki. Budal
Thank you.